boleh disapa dulu. Iya, selamat malam ibu-ibu semuanya di sana. Terkhusus ya, siap buat bunda-bunda. Domestik, full, siap. Aku kowe lapo katresna Dimas wong ayu tak jaluk ojo seleka tresnan ayen duduk kami Afrika kuoso. Mas Dua lah ini. Iya Andika loh ini. Yen durung kapisah mereka kuoso. Kan mas kowe sing tak sayang Ranilo aku butuh kewangan. Ani mas musti kaneng ati dong aku siji Tresno iki abadi yo dewa-dewa nek asmara kuwato ati kawula anggon kula lapo tresno datang kandhap saking coba tak rewani tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan itu aku siramu isinya wiji. luar biasa. Sekar Gumelar Memrena yang bayang. Ria, sekali-kali aku duet denganmu dong. aku lo senang atas yang duet ya aku. Mas Koyo, RS Audio. Mas Dwi Perempatan Cinta. Oh, hai. Ada Zal Kicing. Bubuk asmoro mengko, ojo kuatir. Mas kowe sing tak sayang Ranilo aku butuh kewangan. Ani mas musti kaneng ati dong aku siji Tresno iki abadi yo dewa-dewa ing asmara kuwato ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendhat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan itu aku siramu isinya wiji. luar biasa. Sekar Gumelar Membela yang bayar. RS Aulia. Terima kasih Udin. Pemuda RW 13. Mas Sumoyo. Yang punya domestik juga terima kasih. Terima kasih Ibu. Udah Yang di sana selesai. cewek-ceweknya mana suaranya? Mas kowe sing tak sayang Ranilo aku butuh kewangan. Mas musti kaneng
tresno iki abadi. Yo dewa-dewa ing asmara kuatno ati kawula anggon kula lampah tresno datang kandhang saking Jaba tak relani tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yendo aku sliramu isih nyawiji dewa-dewa ing asmara kuatno ati kawula anggon kula lampah tresno datang kandhang saking Jaba tak relani tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yendo aku sliramu isih nyawiji. Riyani Mas Juang lagi Sekar Gumelar